wabarakatuh. Kula Lisa Nurgasari absen 17. Kula Nadia Indah Ramadhani absen 13. Kula Mutmainah Ayu Saputri absen 11. Kula Sujana Apitu Wijanarko absen 3 lan rencana kula boten saged derek yaiku Zaki absen 3 gangsal. Sugeng mirsani kanca-kanca. Dadah. Raka, ayo bareng-bareng terus sama ning kene supaya sekolah resik. Ah Dewi, aku udah ribet. Tapi yang saya ngajak, bisa ayo dicoba. Yen awake dhewe bareng-bareng mesti gampang. Ayo sik dulu ae. Ya iso. Wah, sampai banget Raka Dewi. Saya Raka, kowe kami ngalah dosen apa kowe ra seneng yang sekolah niku resik lan tertib? Tapi Pak Ali, lo tak kumpul sehari. Lo kasih gunung, bagi peksal, kagem kegiatan sanesipun. Jenenge itu lagi mulai. Betul. Oh nggih Pak, ngapunten nggih Pak. Pak lo Mbak, jenenge wong atos. Nggih. Tak apa. Ketat ya Pak. Nggih. Kakak, tak kandani. Jaga Pak. Kakak tak kandani. Tapi mobil itu duwe tanggung jawab dhewe. Kangge tanggung jawab resik lingkungan itu tanggung jawab bebarengan. Nek lingkungan resik kan saged nyaman kanggone wonten. Nggih, Pak. Daripada sinau raka sampai menentos pilih langkung penting kehidupan hidup diambil. Anakku, ada di timur yang penting ya. Mau itu gotong royong, peduli lingkungan, dan sabar. Itu bakal bantu uripnya kalian. Nek kabeh wong tindakake, urip bakal ayem lan tentrem. Nggih Pak. Dados amanat saking video niki sing setunggal yaiku gotong royong lan kerjasama gampangke tugas. Kalih peduli lingkungan minangka tanggung jawab kabeh. Kaping 3, guru minangka panutan lan pemandu kanggo sukses. Tekap semanten video pacelaton saking kelompok sekawan. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.